sak akeh to, Mbak? Heeh, sak akeh terus dikon kon ngemiki piye? Hah? Lah mangke Mbak Wiyut ge sak nake niku. Ega. Arep mbelane aku. Mbelane aku digalaki kuwi. Lah nggih. Ya ngopo ning kono wae? Ning kene, engko kene. Enggak. Ono PN. Aku wis duwe sing luwih cilik. Munggah kene kowe aja cerak-cerak aku kuwi. Lah kene apa ta? Ha kuwi wong bermasalah karo aku e. Ya wis disekat ngene, sekat kret. Nek sing nembang mega kok dalange madhepe rene ya. Ayo aku arep ndelok, ora ndelok sampean aku iki. Aku ora ndelok mega. Nek mau aku sing nembang kok madhepe debok, terus saiki gawe mega sing nembang kok madhepe rene. Aku madhep rono iki mergo angger sampean nembang stok galaki. Orange lho aku mbiyen swargi Pak Senowe tetep galak apa meneh. Lah iya, apa meneh saiki. Lah iya mulane. Wong cilik kok tak ngono. Nek aku cek tepo-tepo. Sampeyan aja ngomongke aja ngelokke cilik lho. Lah ngapa? Oh cilik iso. Cilik iso gawe cah cilik. Ya ora le ngono. Lah kok aja arep dudut keris barang iki ngapa? Tak benake iki lho tak golendel-lende men ora. Oh gayane ra umum. Heeh ya. Pacarmu ta? Heeh. Selange ra trimo. Langsung muni hooh. Kono ora gelem ngakoni ya. Ngerti WA wong lenang P Chef. Oke, Mas. SMP iki rasa pacaran sik sing do sekolah sing pinter sik, ya. Nggih, pacaran iki minggi sampingan ngoten lho. Oh, dinggo semangat ngono. Iki nek niku asine kan nek turu ngono ketok cilik, masan diteke ketok gedhe donge. Atimu, aku atimu dadi siji. Kok gonku ra tekan-tekan ya. Lah piye, mbok ditekanke? Etok tak wales. Entok mangga. Yes. Tele berbah gaya ya. Mboten gaya nang omahe dhewe kok. Wae. Endel awen wis setel wae sikat to. Wis setel wae ngono. Dadi ana karo tangga teparo dhewe iki kudu sing karo tangga teparo dhewe wis do apal kabeh wis dadi kudu turu kabeh. Ya yo sing grapyak semanak karo tangga. Aneh aku yang geragam niki wau. Geragam pripun? Biasane munggah kene iki biasa dikawal polisi bareng padake kecekel KPK. Kok lah napa sing awal napa kula ora ngerti Pak. Polisi malah deg-degan aku bul kancaku wedangan. Ayo wis wedi karo seragam kuwi mau kok ya. Nggih, sadaripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah penontonnya full kebak. Wah full nanti ora iso diitung. Gelase lek kodrong. Oh wis dijog. Nggih. Iya. Nggih matur sungat. Awit kula katimbalan marak sowan wonten mriki. Matur nuwun sanget. Nggih. Nggih, sak kamat-kamat caos panglipur. Nggih, sinaos napa, Jabi? Eh? Sinaos napa? Ora usah nganggo sinaos. Biasane ngono kuwi matur sembah nuwun ngeten-ngeten-ngeten sinaos ngeten-ngeten-ngeten. Ah mengko nek wis nampa. Ngopo ya? Nggih. Niko acara menapa Pak? Sale dalan. Wayangan e, Pak. Wayangan, wayangan ta. Oh, wayangan to. Ganggu. Oh. Acarane merti dusun. Sampeyan ki ya wong kene kok ora ngerti lho. Eh? Sampeyan ki wong piyayi kene kok ora pirsa lho. Aku turu kok. Iki cah cilik nang ya kemetrak kowe. Iya, nek saiki ra cilik, mulo tatin mengko tak weling. Kowe aja ganggu Yusuf. Ki Yusuf ya saiki nek biyen isih 110 nek saiki 220. Dadi nek kowe sembrono tegangane saiki wis dhuwur iki. Kaya anu, kaya gardu listrik. Iya. Mugi-mugi sak sampun merti desa mugi dusun. Warga mriki saged bagyo mulya. Amin. Kasembadan apa ingkang dipun gayuh. Amin. Rezeki lancar barokah. Nggih.
semanten ugi ingkang bebakulan nggih sageta jebul. Amin. Laris kabeh. Laris kabeh. Ingkang wonten rantau ugi slamet wilujeng lan kathah rejekipun lan saged mbantu merti dusun. Amin. Saya kompak. Nggih. Yel-yele saged mboten wonten yel-yele mboten mriki. Hah? Ya ya. Dengkeng kompak. Apa? Ayo, iki saking penontonnya iki oke tenan. Heeh. Dadi malah sing digawe nang mburi kono. Heeh. Sajake nang embung. Ha iki ya karang tanggane dhewe, kowe mau pojok kono. Ya ya apa lek ngono. Ha iya. Nggih, dengkeng kompak. Heeh. Dengkeng hebat. Nggih to? Wah, diapalke ora to ya? Ya ya wis pokoke ndedonga sing sae sing prayogi. Sing penting saged kompak. Nggih, leres menika wis. Nuwun. Nggih saiki tak ngedeke Mbak Tatin. Nggih. Ben disepoti karo kanca-kanca. Iya, men butek bukane apa wis ngono sak kleme lah aku ora. Ngene rasa dibuka mbuka dhewe. Ayo sok kaya ngono. Ayo cah kanca-kanca sepati men Mbak Tatin jumeneng cah. Wah, apik. Apik sandangane sampean ya. Apa regane mundhak kok ora apik. Sapa sing mundhak? Dalange. Oh, dalange. Nek kowe karo aku ki ajeg. Biasane aku melu Ki Yusuf iki. Wingi kae gek nang Klaten aku disepoti mentok-mentok. Oh, nek kowe ya nek kowe ya ngawur. Wingi nang Wonosari aku disepoti gundul-gundul pacul. Mongko kowe ora ngerti apa iki gundul apa? Wong mesti wong ora ngerti kok ngomong kayak gundul. Ki mau sir kuwi tak sepoti sluku-sluku bathok men mlunus kaya bathok. Eh, kowe tau roh bathokku piye? Hah? Hah? Eh? Wis tau roh bathokku? Lah tau nek jaman munjung apa to kae? Apa? Kapan? Cetin. Eh, kok kowe dadi ngerti bathok iki? Lah ngapa ta? Coba padha ora piye bathok. Emang jenengan tau weruh? Ora usah ngomong-ngomong ora. Lah piye ta? Ketoke aku kurang tau tak duduh-duduhke lho bathokku. Wo, kleru waskom. Seisane lho. Piye menika saged pinanggih malih kalih Mas Yusuf menika wonten dengkeng jenengan. Jenengan kok dengkeng iki kulino dengkeng ngene apa ya? Jenengan kok dengkeng? Lah nek sing jeneng dengkeng iki lah iya makane. Nek ngene dilungo apa? Kok arahe rono iki lho. Piye to? Lho kok arahe rono? Nek arep dingloki teko ngene wae kok teko di papan kirene, menggok lho. Gravitasine bumi. Jadi kaya aku ki kono kena magnete ngono lho. Kok isa-isane nggih. Ya iso. Nderek matur nuwun kagem Pak Paiman. Pak Paiman iki sing bukan dhek. Sing lantaran beliaunya saya bisa ada di sini. Matur sembah nuwun nggih Pak Paiman. Mugi panjenengan tansah sehat selalu, lancar anggenipun padus rezeki. Amin. Kalih Pak Ngadri. Pak Ngadri. Iki loro kita edudo kabeh ta? Ora omong-omong. Lah sing sepuhmu Pak Sawa Pak Paiman? Heeh. Pak Paiman. Ka iki gawene nang Bali. Heeh. Kuwi adol manuk. Ning manuke dhewe mah ra payu-payu. Lah iya mak iki, Pak panjenengan niku napa ya ngono? Kerjanya itu apa? Bakul manuk, Mbak. Beh, aku muni ngene. Lah kok jenengan kok manuke malah rung payu aku. Angel ya Mbak, jenengan kersa napa wae aku ya ngono. Hah? Aja. Manuke jenengan wis ra iso manggung aku ya. Apa manuk kok seneng growol? Krowole sapa? Ambuh krowobatin. Nggih kalian nderek ndedonga kagem masyarakat wonten ing mriki nggih. Padha pokoke sing penting sehat kagem sedaya mawon menika nek sehat ki arek ngopo-ngopo iso, Mbah. Dadine
umpamane duwe duit nek ra sehat ya piye ta? Iya. Sehat adalah utama. Dadi sehat selalu kagem sedaya mawon, lancar anggenipun padus rezeki, tansah guyub rukun. Kek sesuk iso ngundang wayang meneh. Ngapa? Sesuk golek dalang cilik lah iki gede. Ora ya aku tetep cilik. Oh, tetep cilik. Cilik apa? Heeh, ora, Den. Tak delok nek cilik iki sepi. Kowe kok yo nrikik to? Delok nggonku irung tok delok malah. Nek aku rasa rujuk karo panemune sampean mau. Lah napa? Nek ngendikake nek sehat adalah kunci utama. Yo ra mung sehat tok waras suwi. Ah, waras. Sehat to sugih nek ora waras edan. Oh iya, oh ya Mbak. Yo sing penting sehat waras. Waras. Bagas waras duwe duit. Kok ta? Heeh. Kok ora? Heeh. Nek tempe waras ki luwih enak nek bosok ya. Dinggo nyambel enak ya Tim ya. Ambuh ora ndek tempe. Eh tenane tuh. Ora ndek. Nek nggonku daerah nggonku Kulon Progo kuwi terkenal iki geblek karo tempe bengok. Sing tak senengi aku ling geblek kuwi terus ketemu tempe bengok. Eh, nang Kulon Progo kuwi. Heeh. Ono tempe tempe bengok lah si ireng ya toh. Tempe nih bengok ki ireng. Ireng neng ora gosong. Ora. Terus nganil ya lo, no putih putih kai. Kui tempe jenenge tempe bengok. Sing putih kaki jamur. Fermentasi. Kok jamur toh? Nah yo fermentasi. Nganil kui seko santen le. Oh tak kira yo beda karo tempe dhele ya. Jamur itu ya. Atau tempe semene iki santene sepira? Tempe bengok kuwi lho, Tin. Wong aku iki gur ngandake panganan nggon aku, nek aku ora dodol tempe, Mbah. Wah, kelas mempeng aku. Aku nek aku dodol tempe neh kowe tuku terus. Yo ora. Lah iki lho sing jarike kaya tempe bengok kuwi lho. Lah ngapa? Lah yo kaya tempe bengok aku. Kok iso? Lah yo kuwi bunder-bunder. Nek kuwi karo dadi rada atos. Nek karo iki mah empuk, nek bengok rada atos. Nek kene krecek sing enak. Krecek to, kene panganane apa? Krecek ono. Krecek. Terus? Yo kowe yo ndek krecek. Endi nah? Kok kabeh temeplek nang anakku yo tempe yo growol yo krecek. Kok rumah sawu iki ora swalayan yo. Apa-apa ono. Engko nek aku mbok pangan terus. Ya ora. Ya iki ana pamundutan. Oh, nggih, monggo. Saking kula Pak Suharno saking Padukuhan Jatirejo RT 1 Mukirsari Mogiri penggemar setia Kidalang Yusuf nyuwun setunggal kembang rawe kalian Frahman Suminten Edan ingkang kalian Gubuk Asmara ya. Terus niki enten melih tak wacane siji-siji sisan. Saking saking pawon Bu Bin Jun Cinomati Kebon Kuning Terong Delingo Bantul menyediakan paket ingkung ayam goreng kampung paket wisata tempat rapat kirim sakit kirim tempat rapat ngono iki ora ana titike kirim salam kagem Pak Haji Untung Raharjo nyuwun caping gunung matur sembah nuwun sampun transfer 300.000. Alhamdulillah. Jenengan derek bingah mawon. Lah iya. Teng rekening kula. Sing penting ngrungokke, Mbah. Krungu to, Mbah. Wah, tak gawe budhek. Lah ngopo? Malah emosi. Kono maca etu-etu aneh. Lah ora apa-apa. Jenengan oleh ora ketok. Oh, oleh iki. Nek ya nggo kowe, Tin. Nggo aku ta. Nah, aku ra kur pelantar. Oh. Ya kek dibuka. Ya alon-alon ning buka kowe wis wong tuwa kok ya. Iya. Weruh ra. Ya diwaca. Ah ya weruh ora tulisane. Kowe kepengen krungu suarane. Piye? Piye ta? Suarane le maca lho kok suara kertas. Kru ngomong nek suarane nek ya kur. Wes krungu ora budhek. Wes wong tuwa nek ora wong tuwa wis tak jongkenge. Nek ora santene. Santene kae nek tuwa ya wis kecut. Alah TKT diinget. Wis cair. Diinget to nek iki ya. Aku kok maca ora. Ngomong kae. Salah kok ora ki omong. Sare-sare ora. Menika saking Fajar Group. Nggih. Persewaan tenda dan
perlengkapan pernikahan, yeah, grosir perlengkapan rumah tangga, minimarket, bebek goreng, cuci mobil. Oh, sak niko Pak Haji Saidi. Nggih, niko sedayu nggih. Nggih, Fajar Group. Fajar Group nggih, minta lagu Jole Janji. Jole di janji nih. Pita? Aja lali janjine. Ora nganggo aja. Lha apa? Lali janjine. Lah menawa kowe tak elekke aja lali janjine. Nah. Ngapa to? Iya. Suwe-suwe kempet tenan iki wong tuwa. Aja lho aku ora iso dikempet. Wis ora apa-apa, Dak. Apa kok sing arep dikempet kene? Eh, bekase simbah ayo ora gelem no aku. Ora apa-apa aku tunggu ket mau kok urung aku. Ye, kali cap apa? Podang kuning. Apa podang kuning kok arep caping gunung pripatku. Ye, mugi-mugi dusun dengkeng tansah manggih Karaharja. Ye, amin. Ye. Ki Yuso mugi tansah sukses. Sukses. Ya amin. Niko kagem Mbak Tati. Gua aku lho. Ono meneh. Jane dhewe-dhewe kono. Pokoke ora ketang diwaca tok awake dhewe to medun ya Din. Ya. Pak Ji kok kanu, wah kok sudo Pak. Aja tok buka ngisi-ngisini. Saru. Saru kae wong kok. Lah kan bukane tok kosongi gek kowe mubeng tok kon ngiseni. Jenenge dijaluk rono-rono. Ya ora hanya. Nggih, matur nuwun Pak Haji Saidi. Nggih. Kuwi penggemare awake dhewe tenan. Ning ndi-ndi adik-adik totke. Ngopo? Wah, tenan. Kuwi penggemare Mas Yusuf lho. Ya Mas Yusuf ya kowe. Ngopo? Lah iya. Ya wis alhamdulillah. Biasane Pak Saidi iki spesial nggo aku lho sawerane iki. Onten mengke saking bingking nggih. Nggih. Spesial jenengan menika ingkang transfer dadi nek sing langsung-langsung ngene langsung tak candhek mbok aku. Pak Said iki piyayine sregep telaten mbok aku wayangan ning Jakarta wis diluruk. Biasa Mas niku nek ngalem iki mesti njejaluk. Nanti kok ya ora hafal karo sing jenenge Mbak Tati. Iya to, Dik. Menika saking Mbah Blangkon. Nggih. RT 02 Dengkeng. Nggih. Produsen kasur, bantal, guling, spray, apa iki? Bed cover. Bed cover. Wah, lah wis kowe tok wae ana kok Tin. Kowe iki ya wis kasur, guling. Komplit, komplit. Bisa nggo turu wong loro, bantale wae loro. Nggih, nyuwun. Caping gunung. Bawahnya di jengglengke. Nggih. Wonten karo tengah juta. Kok tenanan ora-ora ya. Upama kurang kok ora ya ditambahi. Menika sampun. Sampun monggo. Gandeng sing duwe sak kono, Mbak, sakan siki ya. Wah, jane omah risi aku. Lah piye? Kurang gak? Ora urung kurmat umat ya aku ya. Nggih menika menangani kang pundi riyen Mas Yusuf. Lah wong iki ya iso kae. Niki enten sing njeneng nyumbang lagu. Nggih. Tembang gending sinom ketoprak dari Pak Suginar warga Solawat Palu Pilaras. Iya. Ku men diunggahke ning panggung. Iya. Iki karo kirim doa. Nggih. Iki gandeng ya mengeti apa ya gur mengenang ora ulang tahun ora apa lah. Iki ya gur mengeti rasa duka nalikane tanggal 27 Mei 2006. Nggih. Ana musibah gempa bumi sing menimpa Jogja Jateng khususipun Bantul lah. Nggih. Nalikanipun tanggal 27 Mei 2006 jame jam 5. Jam 6 kurang 5 menit utawa jam 5.55 selama 57 detik sebesar 59 skala Richter dibayar tunai. 5 koma. Kowe mah arep nikahi sapa e? Ora. Kok dibayar Tin? Biasane sebesar ngono kuwi. Aku nek kelingan gempa terus direces to aku. Lah apa? Ngapa ta, Mbah? Lah sak kampung gonku ki ambruk kabeh. Mlayu kabeh. Nang lebat ora aku tok. Lah ngapa? Liyane do mlayu aku tetep meneng ning jero. Lah ngapa? Kurukan semene Tin. Wis jenenge kurukan mergo ora iso mlayu. Heeh. Nek iso mlayu ya mesti wis jrantang. Ha iya ning alhamdulillah selamat ini. Iso ketemu kowe meneh. Alhamdulillah ya Mbak. Cek dine. Ha semene Tin.
Toko nak semono. Ola jenengane. Nggih, yo ayo do kirim donga yo ndongake semoga para korban sing arwahipun wonten arwahipun tinampi wonten ing kasuwarganipun Gusti Allah. Amin. Sing luka-luka yo mesti wis mari kok yo Mbah. Nggih. Niki mangke anu lho. Pak Dewan, Pak Hanung. Nggih. Mangke badhe minggah panggung. Oh nggih. Maringi tinggalan. Kok Arto? Sesuluh. Ora ngono. Nyuluh duit. Ngatur padha wae to sampean. Apa? Nggih. Mangke napa? Sakniki mawon prayogane kados pundi monggo. Nggih. Sakniki mawon wis masalah. Selak kondur pian. Monggo. Heeh. Pak Hanung. Monggo Pak Hanung dipun sepati. Jare aku ki heeh nang kene kudu sopan monggo Pak Hanung. Biasa nek petuk piye dap. Ayo kok ngono. Kanca e. Kancamu ta, Mbak? Kanca. Kok kabeh-kabeh masaku kanca ta? Amang gre sugih kanca. Oh ngono. Kowe nganggep kanca ki men sugih ngono lho. Dale ben ketularan ya. Heeh. Monggo Pak Hanung. Monggo Mas sepati metaraman Mas. Ketuk. Ketuk. Sekedap kok panjenengan kok lami mboten nganu Pak. Pun kesupen napa kalih kula. Nggih. Eh, saya ngeten iki kaya angka 100. Oh, angka 100. 100. Oh, nggih ta. Berarti ya tetap nggih. Kanca dhewe. Mbah, tes kaya angka 100 berarti engko minimal 100, Mbah. Ora ndremis ngeten iki, Pak. Aku iki sinau. Dalu yo cange. Eh, wis jeng dalu. Monggo Mas. Tadi masing mriki lho ben ketok kampung. Mas Dam. Biyen ngetoprak ro aku wis. Sesuk payune lho. Pak Lurah. Jeng diundang mleh nggih. Nggih. Dagelane kula kalih Pak Hanung. Dap niku komplite napa? Napa? Dap niku panggilane akrabe Dap ngoten lah. Dap kok cap. Heh? Wah, aku muni dap wala nek talingan. Sing bolong malah nggo nuntu. Nggih sugeng dalu Pak Anu. Sugeng dalu. Kang Siono, sugeng dalu Mbak Tatin. Injih, Mas. Bapak Ibu sekalian, Pak Panewu, Pak Lurah, Bapak-bapak dukuh, Bapak-bapak Ibu tokoh masyarakat se Pucung Raya lan sedaya ingkang rawuh wonten ing dalu punika, saestu menika acara ingkang gayeng regeng. Gayeng menika berhasil saestu menika. Alhamdulillah gitu. Kirap mun weh wah. Tiga gunungan. Delok napa jenengan wau. Ya kula niku melu tiga gunungan pesertane wonten 1000 orang. 1000 luweh. 1000 luweh, Pak. Niku bukti wau. Wau, tendengkeng, Pak. Kok ora petuk? Lah kula ten griya kok. Ngi ngerti dene no lho Mbak. Diomongi. Lah iya YouTube lho. Oh ngono. Main YouTube. Wah, ora mergo diomongi Pak Man wae apa? Ya diomongi diduduhi YouTube. Lah nang seneng. Monggo Pak Man. Nggih. Tanggal pinten Pak Lurah? Tanggal 16 nggih. Oh, 16 lho. 16 nopo? Soprakan. Agustus nopo Desember? Jemi mawon. Oh nggih, mangke kok. Napa Mei? Mei. Nun? 16 Mei mawon jenengan. Kula supitan nih. Oh, ora ngoten. Nggih mangke mawon, nggih nek Mei wis kliwat. Ah seneng aku.
Kak reng rogoh ya. Mohon mang di ketak mawon. Ya kok saya mau urung ngendikan kok. Nomor rekening. Oh, nggih. Isin ya napa ngoko. Kula ya isin ngoten niku. Nek kula aku susulno nomor rekeningku. Kok kaya gempang aku susulan. Karep mbah ngono. Oh iya, engko tak susul te. Kak. Wani napa? Nun. Pani napa wingi bar petok niku alis sinten jenengan mantenan bareng niku. Kula niku pancen geleman kok. Tak kandake lho. Mboten nika nika bojo kula. Nek iki aja sembrono iki streaming gak aku cedhak omah. Engko kon mulai padu iku aku. Perentuk lawang. Iki tak jaga nek iki anu Bu Paten ana dhewe ya. Aku agek kegiatan. Kegiatan. Oke, Bapak Ibu sekalian ingkang tansah kula hormati, kados pindah ngaturaken agung matur nuwun awit wekdalipun dumateng dalem lan apresiasi dumateng sedaya warga masyarakat terkhusus wonten ing Pucung Raya, khususipun warga Tengkeng ugi ingkang wonten ing dinten menika. Nggih. Ngawontenaken merti dusun ingkang dipun tutup kanthi wayang sedalu natas. Insya Allah kanti merti dusun menika sedaya warga Pucung Raya mangkinipun diparingi kesehatan, diparingi kelancaran, anggenipun pados rezeki lan insya Allah kedepanipun dadosaken wilayah napa dene warganipun sedaya pikantuk kesejahteraan. Amin. Nggih. Anu dagelan nggih didongake, Pak. Nggih, mugi-mugi dagelanipun tambah pajeng lan monggo kita dongaaken mugi-mugi Mbah Seono sehat sah dipun paringi job. Amin. Lan sehat sik penting nggih. Saged dagelan melih toprakan bareng nggih. Taken nggih saged ngetoprak kok Pak nggih. Nggih. Wingi turut toko nggih. Wis jenenge ra ketoprak. Lho ngopo to kae? Ngemis. Ora tegese dodol ketoprake lho nek Jakarta. Kok turut toko? Ya ora nesu ngono kuwi. Nesu tak pisah kowe. Lah, aku apamu? Wah, kok soto ya dadak nggo pisah barang. Menika menapa malih, Bapak? Nggih, monggo. Kadosipun sampun. Mbok melih. Adereng lho, Pak. Oke lho, kathah nek nunggu. Ning mboten wonten ingkang kantun nggih, Pak. Mboten. Lah, alih kula menapa mboten sekeca. Wong rung tutuk kok wis mampung nek. Lah mboten sekeca to? Mboten kula titipke panitia. Waduh, nggih, wis pun ngoten mawon. Wis wis endinge anggres panitia wis ya nggo ngomong niku. Lah jenenge yo cedhak ra yo sambatan. Oh lah nggih. Wong kula niku remen kok. Nggih to. Wong apa-apa pasarane ora penting to amplope. Mboten, Pak. Isine. Isine mboten penting. Kula mboten mikir duit. Nggih pun ben dipikir panitia niku wae. Nggih. Akhirnya mikir dagel wae angel kok mikir duit gitu. Lah nggih. Wah, penting dagel. Nggih. Nggih. Waduh wetenge. Ece. Ece. Tak saingi le dagel lho. Sama-sama atlet. Saya atlet lari, ini sumo. Kewanen. Kewanen. Adulur kowe. Dulur kae yo. Masa kok mulai ngerti wayangan niku malah panita dereng ngabari Mbah Seono sing ngabari. Oh. Dadi kejutan. Sesuk aku peye Mas. Endi nek Pucung ngono. Jenengan dugi nggih. Nek diundang dugi ya. Atur dadi paron bayare iki. Dugi iki minangka tamu undangan lho. Ya iso. Rawuh. Nek jane Pak Anung iki ketemu wis mlebu sak terus lho iki. Ning kok anggar metu kok ngono ya. Mergane tok. Mergane kelawasi ning kono. Nang ngono mampur ketemu pulpen. Jeng disukake mriki mawon, Pak. Jeng kok en ketemu. Biasane jurusan. Nggih. Semangat nggih, Pak. Mbok kudune jenengan nggih. Nggih. Sampun, Pak. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun saya mawon lan matur nuwun sanget mugi-mugi mangke lancar dumugi saramengipun. Amin. Matur nuwun kidalang. Matur sembahun. Nggih, cange. Nggih. Nggih sembahun. Nggih. Saya mawon. Sindene we yo 8 nggih. Nggih, Pak Anung.
Mak, kok meh? Nggih, beres. Mak niki kok gormek, Mak? Hah? Nderekaken sih Pak Ano. Wah, bajigur iki apa ta iki? Iki sapane ya sing kira-kira munggah ning rada. Karepmu aku ora kenal lho. Ora apa-apa, awake dhewe kuwi menghibur. Nggih, menenggo dawuh, Mas. Mas Yusuf menika. Nggih. Menapa malih? Lah napa malih, Bu? Nderekaken sih Pak Ano. Lah pamundutan napa? Malah kemujeng. Iki ya karo iklan kaos. Oh, nggih. Tim streaming jualan kaos, Mas Dah. Angger jenengan niku ngenehi kula siji kali tatin siji ya. Aku wis laris, aku mah urung ya. Salah ya. Ya ora sah. Ra ono sing ukuranmu ra ono. Kabeh gedhe semene iki. Gitu. Nggih, napa? Anu kaos menapa? Mas Dah. Ya iklan kaos Mas Dah niku lho. Lah sing dawa regane 80 sing cendhek 75 wis pokoke. Nggih, menika mbok pilih ingkang ngersakaken kaos menika sing lengan dawa. Menika 80.000 yang lengan pendek pira, Mbah? 75. 75. Sing ora nggo lengan 40. Sing tanpa lengan tanpa awak. Terus apa? Mlebu penjara. Kaya aneh-aneh. Nggih. Napa? Niki sing niki mau, sing wong iki mau. Caping gunung niki wonten kembang rawe wonten fragmen wonten. Fragmen keri-keri bae, Mbah. Oh iya, entar turu sik. Aku turu dhisik to. Ya niki mau caping gunung. Oh nggih. Nggih, dipinangkani ya. Mulane kuwi sing awal-awal ngene iki di sing nggih, sing kendu-kendu sik. Kendu. Di bawah nih Mbak Tatin ya. As. Pito awak karep mes arep mangkat ganggu. Nek ganggu kagol ya Tin. Nek kagol nyatek aku lho. Eh. Mah nyatek. Gelem wae dicatek. Ora aku. Anggere ra kena untu. Nek si Mbak iso no. Apa? Untumu ora ono. Ayo carane. Carane piye? Ini untuk dicatrek. Di? Ngopo? Ayo permen. Digael-gael. Nah aku ini permen ini aku tak udah neng gelas hajur tak ombe. Iya. Yo. Enggak sapen bengi. Apa permen kok di blender? Wah, nek arep maem tak mamahke. Kaya bayi kene. Sing tak tunggu-tunggu kuwi, Tin. Tak mamahke terus tak dulangi. Mbok ra ono panganan kuwi apa? Ning le dulangi. Ngono ya. Yo aja. Raup. Ya, Tin. Iya. Saben bengi. Nopo job? Saling kok isih prahmen barang hemat hemat tenaga hemat tenaga yen macang yen macang hamang karo
le joget dulur-dulurku ae. Nang ndi ono lho iki. Kuwi nang ndi ono kae. Estok ketemu. Pasukan joget. Pasukan seni budaya. Melu nguri-uri matur lho nggih Pak, Mas. Nggih nggih. Oh, kalau menang ini, menang ini. Kaget aku. Mak biar abang tar aku atusan. Aku kaya keiseng aku dhisik. Aja nek anu aja nek mbak nek pas dodone nggon pas ditin apike ngendi din. Kau. Tua-tua enggak ya. Nyela gaul ya aku. Ha iya. Gaul apa? Ayo gaul gaul le mangan kuwi kok ra ndek untu e. Hale-hale. Gunung Gunung ora ono tekek loreke nek ora ono tak kira arep tekek loreke ora nggone pepundenku eh Mbak Penawan jenengan ora ditekek heh liyane tekek apa ora nggonku cetak bebek bebek apa bebek. Lah wong go koper barang. Heeh. Iki koper keprak ya. Oh, apike cekling. Wis sing nggowo ngene iki wis ajudan. Monggo. Wangen nih wis sen ya. Isine cempola. Wis kaya mafia. Heeh. Natien. Lara untu. Lah aku iki wirak swara e. Iya. Wirak swara. Wirak iki tikus ten. Lah ya. Dalange semene iki yo pitri mongan. Iya. Natian wadan syarat to I'm
ben. Bener kata, engko di genepi rong jam. Sak ya. Syukur bisa nyawang. Gunung desa. Capek gutrok men dipirakane. Heeh. Capek gutrok. Nah iki ngene Mbah Seono. Pripun? Panjenengan lenggah Mbak Tatin Jumeneng. Nah iki men ngat, apa minangkani pamundutan. Dadi men Mbak Tatin mengko dikancani karo kanca-kanca saka Maranggono ngoten. Iya. Lah niki kok kon lungguh iki piye? Eh? Eh, ngadeg kon linggo, bayan linggo tok lingguwi. Ayo. Ayo Mbak Tatin iki men yo ngilangkani pamungkutan. Mas Seono duduk. Oh iya. Ben kowe iki ketok sumunar nek ketok ijen piye lho. Ayo tetep cantik. Ayo percaya aku Tik. Para penonton sing nyawang mrene kabeh, nyawang nonton obyek besar. Obyek besar endi? Eh? Yo. Yang besar mana? Sing endi to kae kira-kira ya. Ayo sing cetha. Ya wis ya, ah iki ana pamungkutan. Gubuk asmara kala wau. Nggih. Oleh kembang rawe sing pundi sak sing arep dipilih mengko men di apa Pak dipilih. Nggih, Pak Aceh diwau nggih nyuwun apa? Lali janjine. Oh iya. Nggih. Engkang pundi kalian sinten monggo? Kali Dik Mega ben dikancani. Yo Mas, seperti Mas sing selendro Mas. Halo Mbak Tatin, wilujeng dalu Mas Dah. Sekedap, nyuwun atur sekedap. Nggih, pripun Mbak? Menika wonten pengumuman. Tolong dipindah mobil putih. Putih nggih ampun Abang, nggih. Putih nggih. AA 188 Mas Moko, mobile Mas Moko. Merah. Brick. Brio. Brio. Brick. Sama corna iki ono jentrite merah AD 9452 YT ngene arep gone pesinggene kan gone Mbak Niken karo gone Pak Moko kabeh nang kene arep ngelih kepiye lha nggih pripun dadine sing asing wedal ngentosi tekan sesuk-esuk yo ras sok mben sok mben nggih menika kagunganipun para wiyaga kalian sinden nenggo sebentar nggih nanti sabar kantenan iki tesih wonten panggung niki kan ben dodina nggih nggih ora ganti katrok sik kok nggih nggih wilujeng dalu ki Dik Mega lu alus ngene iki ora kaya Mbak Tatin cendalu galake ra sebuah. Apa ya watake wong iki dhewe-dhewe kok dipadake. Oh iki sampean iki ya nek karo aku sia-sia ngono kuwi. Salahe ora sida apa-apa kok iringane wis mentok-mentok gundul-gundul. Lah iki mau ora kok. Iki mau kan aku ya apik toh. Tetep wae galak karo aku sampean. Salahe kok ya aku tergantung mungsuhnya. Jajal nek aku karo Mbak Mega tetep halus ya Mbak Mega ya. Eh Mbak, aku ki harus sampean ki ya wis halus. Sampean, aku halus lho harus sampean. Ya halus iso ora ayo baleni ket saiki halus. Ndak wegah. Lah piye? Lah wis lali kok. Mbak Mega, enje pripun? Mboten kesel napa? Nggih ngeten niki alhamdulillah mboten bobrok. Wau bar lomba karawitan putri nggih. Alhamdulillah Gunung Kidul juara 2. Juara 2 Gunung Kidul, juara 1 Bantul. Wah luar biasa Bantul. Iya, terus mung suwe koncoan sor laras. Iya, mung suwe saras. Nggih, gleleng banget iki. Iya. Nggih.
Monggo ajeng nembang napa menika? Nggih, mau nggih wonten pamundutan saking ibu kantin kula SMP Negeri 1 Ponjong. Oh nggih. Sok gratis ya kuwe. Iki Mbak Mega iki ya selain nyinden ya wingi nari bareng ketemu nang Monumen 1 Maret ya. Nggih, Mbak. Jebulane. Jebulane nek nang Jawa ya pangling aku kok kaya anu. Nganu sapa ora? Endi to Mbak Tatin? Kelo no, endi to kae? Lah kok malah beda iki? Beda piye kok saya galak. Kaya gupola ngono. Ya ora. Aku tetap cantik lah. Tadi kan pakai ini, pakai gelungan sama enggak tetap cantik kan. Iya. Leng gelung. Ngapa ta? Ora apa-apa. Wis sampean sare bae nang kono wis bubukan kene. Ya. Ana nyul lagu napa Bu Katim? Oh niku wau lali janjine Mbak Sami kalian. Oh berarti meniku mawon napa pripun? Heeh. Ning nganggo bawa men rasane iki ya. Oh nggih. Komplit lah ana ngono. Iya. Meniku sing gender anyar meneh. Mas Hayu. Siapa namanya? Mas Hayu. Hayu. Mas Hayu. Hayu, Mas Hayu. Hayu dipinang ngene. Ya lanang kok. Lanang apa wedok? Ya buktike. Hah? Mas nek nentenge sing seru ya. Ayo Mbak Mega dulu. Apa Mbak? Sabar toh ah. Seorang ketake ngono kuwi lak bandemmu. Lah iki ki lho dogok les gek wis. Mosok iki kupinge lagi ngrungokke nada gamelan ya. Sabar ya, ya. Inna minggu tangta shanti ayo aku arep ndelok ora arep ndelok sampean aku iki aku ora ndelok Mega. Nek mau aku sing nembang kok madhepe debok terus saiki gawe Mega sing nembang kok madhepe rene. Aku madhep rono iki mergo angger sampean nembang terus tok galaki. Ora tekne paling tegangane dadi pira mau? 250. Dadi madhepe rene. Aku ki asine alus sampean wae sing galak aku. Aku ki bisa alus bisa. Lha aluse yo meng formalitas asline galak. Iya ta? Ora ngerti kok ngomong. Asline kaya buta kodhok mbetak tok. Ora ya, iki sing ngendangi ngerti asliku kae sing drama ya ngerti. Eh sing demung ya ngerti ya. Wis nyatake dhewe jare. Aku kalem to, Mas. Kalem-kalem bringas. Oh, ngawur. Sapa sing muni mau? Oh, ayo Mbak Mega rasah dirungokke. Anane pi jarasa maya ngro dalang kok galak aku tergantung ke dalange lho aku mbiyen swargi Pak Senowe tetep galak apa meneh lah iya apa meneh saiki lah iya mulane wong cilik tak no. Nek aku cek tepo-tepo. Sampeyan aja ngomongke aja ngelokke cilik lho. Lah ngapa? Oh cilik iso. Cilik iso gawe cah cilik. Ya ora le ngono. Lah kok aja arep dudut keris barang iki ngapa? Tak benake iki lho tak golek-golek men ora. Oh bayane ra umum. Heeh ya. Pacarmu ta?
Heeh. Salah ora trimo. Langsung muni hooh. Kono ora gelem ngakoni kok. Ngerti WA wong lenang pesef. Oke, Mas. SMP iki rasa pacaran sik sing do sekolah sing pinter sik, ya. Nggih, pacaran iki minggi sampingan ngoten lho. Oh, tinggal semangat ngono. Iki mbelani aku. Iya, anggere aja kebablasan ya. Iki mbelani aku. Nek padane arek ciuman nanggok HP wae aja langsung. Baik, aku tahu ngono kuwi dikonangi kaya wong kendir ngono. Durung entuk, iso nek wis nikah wi entuk ya. Malah kisinan dhewe aku. Kaya wong kendir ngono jare. Nah. Aku ndisik ngeguyu plankton nggon SpongeBob oh, bojo kok komputer. Saiki aku nyatake dhewe. Bojomu komputer ta? Ora ngono kan mengisone lewat HP to. Ya ora apa-apa, ngono iki menjaga ben tidak terjadi hal-hal yang diinginkan. Ya wis gek bawa wae. Lah gelem. Pinter. Golek alasan. Ngandaran angin duka ganti Mbak Tatin ganti kan bawa alah gari-gari dewe kayak aku mau-mau cisan weng aku rak sampean kudu sampean Mas Kimpul pas ke ya Mas gongi ukurannya kudu gede. Lah ono sing cilik. Lah ya ora ono makane sampean, aku sing tak pilih sampean. Putre do jagur aku kabeh ya. Baik. Kok ya ya ya. Aku ya. Yeah. Aku wis ora pernah
kurang piye lho nek ana karaktere dhewe-dhewe. Jadi sinden kono sing karaktere suarane alus, ana sing larasane cetha, ana sing nek sampean iki karaktere nembang kowe galak apa meneh omongan. Ya ora apa-apa kuwi berarti wis menjadi ciri khas gue. Lah ya mulane aku lak meng ngomong. Ngomong-ngomong ya ento. Ya delok-delok wong ki nek sampean galak iki wong sing mancen ndablek tenan. Saiki aku ora ndablek kok sampean. Lah ngapa? Wedi apa? Ya ora le ngono. Lah piye? Ya jenenge nek dalang itu harus menerima semua karakter dari apa jenenge pelawak maupun sinden yang berhadapan dengan you. Kan ini wataknya sendiri, ini wataknya sendiri, ini juga sendiri, saya juga sendiri. Lah iya, nek kamu harus bisa. Bukan kuwi, bukan soal kuwi, aku wis nampa kuwi. Le sampean kebangetan ngelokne iku lho. Kelok ki apa ta aku? Lah bocah cilik medikil. Lah cilik ora? Heeh. Neng aku ra trimo arep kowe iki nyata. Ra trimo piye arek gelut apa piye? Lah ya ora masalah. Ayo. Ya, kowe isar panduwur. Isar panduwur. Mbak, nek kalian dalang niku arek eleke kaya ngene iki. Lah nek niki bagus kaya Iris, anu eleke ngene kok diajeni, Mbak. Oh, diajeni. Leng ajeni piye? Oh, carane ngono kuwi. Iki bilani aku. Diajeni, Mas. So. Gak mau. Duh. Nyuwek barang. Pak lap. Nek carane ngajeni. Nek iki mbelani aku. Mbelani kok pacarmu. Lah ora. Ya ora ngono nek nang panggung. Ya mboten kan jenengan Tante Siwa pun gadah Simbah Uyut. Tante Siwa maksud lo. Tante Siwa iki mbok de ngono wae. Mbok de pun gadah tante Simbah Uyut. Gek niki lak sakake to, Mbak. Heeh, sakake terus dikon kon ngemiki piye? Lah mangke Mbah Uyut ge saknake niku. Ega. Arep mbelane aku. Mbelane aku digalaki kuwi. Lah nggih. Ya ngopo ning kono wae? Ning kene, engko kene. Enggak. Ono PN. Aku wis duwe sing luwih cilik. Mung gawe kene kowe aja cerah-cerah aku kuwi. Lah kene apa ta? Lah kuwi wong bermasalah karo aku e. Ya wis disekat ngene sekat kret. Mesakne si wong. Apa sih? Cilik ngene tekan. Sepiro nadane? Ngene. Aja ditindingi, aja ditindingi, aja ditindingi. Sakmene ya aku gak. Tak boikot ora entuk nggowo gender. Iki jatahe sapa ta aku? Nggih. Sampean wis. Sak karemu waton mlebu luweh ora luweh. Ah wis gek ngono. Gek kuku sing dupa kemulan. Are kemulan. Kumelon. Oh. Kemelon. Jan-jane kowe ning. Bali ning ruh kuwi kudu kresek. Endi bayare lak wis ngewangi kowe to? Heh? Endi? Apa? Aku lak wis ngewangi kowe. Iya nya. Oh, tenangane iki nek ngewangi ngono dikeke duwe. Dikeke ya wis nyoba Bali rono kudu kresek. Lah, iki apa iki? Ora nutut ngene iki aja ndelok aku iki. Lah kok wis ngewangi. Salaman se. Wah. Mbok yo ngono. Tenanan lho iki ora. Nggih, matur suwun. Matur nuwun. Iya. Kur dikai 50 kowe kok le. Wah, pengen ngono. Aku cek duwe akeh ya, Mbah ya. Nang ngono mau ana 1 juta. Ning urung komplit. Makane rene njaluk komplite wis ngono wae. Ning Mbak menawa berdoa semoga mendapatkan yang saya inginkan. Halo. Ayo masuk. Wis ngono kuwi kok sapa kuwi iki dalang. Piye to malah adep rene? Malik. Iya, heeh Mbah Sono.
wis wayahe berdiri, Mbah. Ayo nangene-nangene to risi e. Nangene. Mbok ya ngono. Ngene risi e, Din. Lah ning ning ngisor mosok ya ora di ngono lah saya medhun, lah makane diunggahke. Iyo. Kok le nyeluki klewoh. Pela. Basan ngatek kok pela ngono lho. Ayo niki kaya kayu. Lah nek ngadeg ketok cilik mbasan turu ketok gedhe kwalik niku asine kan nek turu ngono ketok cilik mbasan diteke ketok gedhe donge ning wong iki kwalik piye kwalik piye ning ngisor marak ketok gedhe to mbasan ngadeg peloh ngono ha cilik peloh kan kok anggere digib ra yo nek digib terus ngapa ya ben mari le kesleyo yo jejeg Iya. Aku ya ini ki nek jak omongan kok ngono ki ora apik. Si menika sampun napa malih? Iki frahmene sumintene dan mau dereng dipinangkani. Wah, frahmen barang. Wah nganggo wis. Ha nah, iki wis lunas ya. Kodho oba-oba wae. Ya ora apa sing penting kabeh do seneng nggih. Nggih. Jodoh gelut lo ya. Jodoh gelut. So. Kok nek nang omah gelut ya? Ora apa sentik lo. Kaya arep anake. Heeh, fragmen suminten edan. Ya dituthuk-tuthuk, kotok, kotok, kotok. Nuwun para biyasa. Wah, gek disiarke to. Kuwes to nilai tak buka. Wes kono. Wes ora ora sida siarke, wes. Wes gek disiarke. Nuwun para biyasa. Ha, neng apa kok nuwun? Ayo cekap semanten, wassalamualaikum. Nggih, matur nuwun. Ayo. Piye iki? Iki wes. Lah iso sampean kek. Iki dalange ketoprak Rasib iki. Lah aku kan yo kudu basic dalang ketoprak, ya wes. Sin Mas. Apa? Es tuwo elek. Ngopo e? Wes tenanan aku wes tenanan lho. Ya engko sik urung-urung tenis. Lah ya ora gendang dimulai yo. Bang, ngono kae. Yo push up sik. Hah? Push up. Aku mah nek mengkurep. Lah ngopo? Aku set up ae. Piye nek set up? Nek set up ki mlumah. Oh. Nek push up. Dengkeng. Dengkeng ki rak kene. Ha iya. Wis dimulai serius. Iya. Iki dapak kualus. Hmm. Sakarmu sak metumu. Heh, ya. Sak metumu. Ayo sak kuwate kok. Den Mas Brata. Ki ora ana wong kok kono swara ki demit ngendi. Semene gedene. Panjenengan menika mboten sumurep kalian kula menapa? Oh. Makne dole. Den Mas, panjenengan kula antu-antu kawit wau lho, kok mboten rawuh-rawuh. Kowe iki sapa to? Kok urung-urung. Panjenengan lali kalian kula? Aku ora teges lali nanging aku pancen durung tepung karo kowe. Perkenalkan. Wah. Sapa le muni Gatot? Eh, tidak. Oh, tidak. Nami kula salaman. Su. Tilokne. Engko dadi loro. Rapa? Lah nek niroke wis cobanen. Su. Su. Bah, intonasine aja ngono, aja langsung entek. Kepiye to? Su. Cek koma. Su. Su. Kuwi intonasine wis titik. Su. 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 Min. Min. No. Ya. Suminten. Nami kula Suminten. Oh, dadi sing jenenge Suminten ki kowe to? Injih. Makne dol. Panjenengan menika ajeng kula apa jenenge? Kandhani. Apa ta nek dikandhani iki apa jenenge? Ya kowe kuwi, Bang.
Iki ngene ya. Sejatosipun kok sik rasa omong meneng. Oh ya aku tak meneng. Sejatosipun. Kok eh? Heh. Sing dimatke iki raine kok ngendi-endi? Lah raine ngendi-endi kok Yoan? Iki dalange kok melu-melu iki. Ya dalang ketoprak iki menang bolan. Sutradara madhepe rono. Ya. Apa ta apa-apa. Kula menika sejatosipun tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Panjenengan masuk angin apa? Ora ana wong injen kok mutah. Aku ki ngeprekne iki lho Mas Jan wis. Aja kaya ngono ya, Den. Lah terus? Kaya ngene wae. Aku kuwi jengkar saka Kadipaten Trenggalek kuwi mergo aku arep didhawuhke karo kowe ning Trenggalek Jawa Timur. Lho sapa kuwi? Oi tralalalalala. Kok malah kok cakil. Mula aku ditundung Kanjeng Rama nganti gedarang-gedarang. Ora usah kakehan guneman. Wah, lha ora omong iki anane. Anane mung ho-o, iya dan oke. Ya wis nek ngono aku gelem wae. Ya ya. Heeh, iya. Ya wis dadi. Iki anu padahal aku to melu gelem ora to iki jane. Wah, ya wis. Lah ya sak karepe sampean aku main to melu-melu. Kok njur sak karemu ke kepiye? Aku kan marep rene wis ora arep ndelok-ndelok. Aja ya. Aku gelem. Ya aku ya ora gelem. Ya ya. Nang ndi? Makan. Aja kaya ngono. Aku kuwi wis panjenengan tak capek to kula pijeti terus kula elus-elus. Nek kajengan panjenengan bubuk, nek jenengan wis bubuk tak keloni. Malah guyu. Ndang. Aku padu tenan iki kok ngule. Lah piye to? Aku bojoku nginceng wae. Iki aku golek nafkah. Ora sen dadak gagas bojone sing nang omah, aku ya duwe bojone ora tak gagas. Oke. Okay. Oh, ngono to. Adanya di sini cuma aku dan kamu. Oh, gitu. Aku sayang sama kamu. I love you. I love you too. Ayo, kita married to kidul. Aja ya, eling ya Den ya. Kok ki wanita putrane warok. Ki mbok ra kaya ngene isini-isini to. Kudune sing isini-isini ki mentrok lho. Eh, iki mentrok, tau tak sepoti. Kono gak arep radio nekke, gak iki ngaku. Aja ya. Aku wis ndek pacangan dhewe, cempluk warsiah. Ora peduli. Anane aku mung tresno karo jenengan. Atiku atiku, atimu, atiku, atimu, atiku, atimu, dadi siji. Kok gonku ra tekan-tekan ya. Lah piye, mbok ditekanke? Entuk tak wales. Entuk monggo. Yes. Pengen. Yo, sing delok bojone sing delok. Wis meneng wae to. Yo. Yen ngono. Kemunggahan lho. Purun nggih Den Mas. Ora, aku ora gelem. Kok purun? Tidak. Ibarat panganan aku cicipono dhisik. Oh. Mau ya? Ya sak durunge cicipi aku tak mimik sik. Oh, boleh silakan mau yang mana? Waduh. Ngapa? Bandule gede banget. Ora ya iki cilik biasanya luwih gedhe. Oh, bros kuwi lho Mas ora ana. Aku ora ana. Ya iki nang tangga dhewe bojoku nginceng. Aja ya. Mas jikin tengke Mas. Kowe areng ngopo? Are cincing. Cincing jenengan sing delok. Lah kuwi mau mbok dicincingke Mas. Rina wangi. Tati hati eling yo aja kaya ngono to. Piye to? Aku wis eling lho Den Mas. Kabelku wis bundet. Mengko tak luruske ndi to kabel sing bengi-bengi wae. Jarene kabele bundet tak benake to. Eling yo Den, kowe iki sak jenenge wanita mbok aja kaya ngono.
Terus ngelepo nek wanita. Wanita iki anane jodho karo pria. Dadi nang kene anane wanita karo pria, ya ayo jejedhoan. Ngono cacakmu kuwi ora bener. Manpo. Lah yo kesetrum dadi uwek. Mindra. Kayung yen. Ngapa ta? Kok dredeg. Nahan mic sing siji. Loh, sing siji endi? Ketoke mung dhewe siji lho. Lah sing siji endi? Oke. Endi? Iki mikku. Mikmu endi mikmu? Aku mbok ijolan mik eh. Ya mah kenamu ana kabele ndak marahi. Aja kaya ngono to. Eling ya. Eling. Biyen kowe dodo sego kucing. Adalah. Dek. Terus ayo aku digandrung cepet. Aja kaya ngono to. Lah, aku ki asam urat. Rana ya Subroto. Ten Mas. Apa? Asam urat nak sikile. Nek liyane ra ora ta? Liyane. Liyane sok kram. Terus ya ora apa-apa sepenting jenengan gelem sik karo aku ya. Ya wis saiki ngono. Yen nyoto suaramu kuwi iso mlebu ning atiku tak tampa. Ya iki lak ora nganti iso mlebu ning atiku aku sing mlebu ning nggonmu ya. Aku gelem banget. Aku gemang. Bojoku kalau merilik. Alah ngrasa ngamatke bojone to. Iya iya. Maaf ya, Ma. Tekan ngendi ora? Sak karepku ya. Ora apa-apa wong edan kok. Kayung yon. Apa to ana apa ne to? Kaya ngantuk eh. Arep bobo. Ya ya. Ya. Ayo. Lumayan lah. Lumayan piye? Aja kaya ngono to. Aku ki tak rewangi tak. Hei, dolen lah. Ndak alun. Tata trapsilane ro. Sama kena stani rokale stani rokale pisan yang nganti kok makawe opronto kawe opronto kadetas makunya wang selendang biru. Kula menika niroke gironganipun Pakde kula mboten ndayakan. Pakde Rustianto nek gerong tung tak ino no no.
sing saya sing rukun ajar pokoke semangat tenan lenggirong gotong royong nyambut gawe seriosa jadi kaya menjiwai sangat menjiwai luar biasa apresiasi apresiasi angga kula suwun Dik Mega ingkang anyelaki anyelaki mbak geret anyelaki iki suarane kaya suarane Mbak Anggi dadi iki muni keri anyelakmu jibles Mbak Anggi sumpah sak telera mano kula Mas Rono yo langsung pelengah mulih konyate petukan ning gone Mas Sulis ya. Mulih teng pundi Mas? Kondur teng pundi to? Oh yo ning Serpeng. Teng Telaga, hooh, positif thinking sik kaya nek kula niku wis teng Telaga kalih Mbak Anggi to. Hooh. Sida yo re ora sida berpikir positif. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Ayo karang nek nembang ngono kuwi fokus irunge mekrok. Nyoman to jenengan nek dalang yo nyontor. Ayo dalang ki sing suarane apik sing nyontor cangkeme kaya aku ngene. Bocopo Mas. Oh Mas Juang kae suarane apik mulane yo nganti berkibar. Suarane apik nek nyiwarani yo apik yakin. Kuwi mau bar kelangan HP. Eneng isor ban jebule. Wah untung ora mobile ora mlaku ah wis kriyes. Mong enaki. Mong enaki. Hati. Ayo kuwi wingi video call setengah video call dijak lunga mbokne eh biar aja dipangan neratakan batin setiamu bagi kanca-kanca ni dawahke srepek songong Mas Roni mawon nek srepeng nek kula milih srepek Mas ngoten maga tetap menuju janjimu selendang biru. Nungguin ya. Kowe ora ngono kuwi to reng nono sing jantungan malah bahaya. Ora. Iki tak kaget yang ini juang sumpah. Blak. Apane, guys? Alhamdulillah truk mengiki milangkane pamundutan saka ngersani kula warga. Dengkeng Bukir Sari Imogiri Bantul. Iya. Oh, alhamdulillah. Mengiki awake dhewe kelakon sowan ning Dengkek, Dengkeng. Ora Deng Dengkeng Bukir Sari Wonogiri. Hus. Imogiri yo. Heeh. Onigiri. Imogiri yo kuwi Wonogiri.
Imogiri, ayo. Bantul itu, ayo. Wah acarane merti dusun wah yojan kepenak tenan iki lahane nggo. Nggo wayangan lho. Ayo. Dasare penontone lenggah kabeh sing teng delajik ming wiyaga. Ayo. Ayo wis karangane dhewe-dhewe. Ayo. Mulane kuwi ya. Ana pamundutan apa, Tru? Ana. Ya iki. Nguripke sing klasik-klasik aku arep nyondro jaman weh kiamat uduh iki ngandak ke kanan saiki apa weh iki aku tiru mbah mantep suwargi gambuh le gambuh iya gambuh walang uduh gambuh walang ngendemi dapurmu ya ora kasar-kasar tetruk weh nganti kaya cangkemmu malah nyangkem-nyangkem gitu ya kasar aku tergantung lawan jadi aku ke prinsipku menerapkan prinsipnya mbak yuku titrot iya nek lawannya halus aku ya halus iya nek lawannya berdigasan ya aku ya berdigasan iki sing jeneng ngebaing ini iya mulane kuwi jamane jamane teh jaman edan iya mulane kuwi saiki iki jamane edan wisana mulane iki kudu sing ati-ati tenan mergo nek jaman iki ora waspada iya mengko iso ora ora prayoga kedadeane iya utawa ana sing mestani jaman kala bendu mulane gambuhe jamane kala bendu ngisor ndhuwur keker padha patu ora ketok iki piyai apa maling ilang kamanungsanipun ana wiyaga mangan sinden kuwi saiki ngono ta ana ning wonge ora mangkat sayang ayo mulai gendara dipangan harus ngedram mulane kuwi aku ya iso ayo ya isa nek ning gambuh wae kecil. Ha iya. Iki soal kahanan saiki. Ya iki ora nyemoni sapa-sapa. Ya. Jamane saya kisra. Jare nulung jebulane wayo. Sapa? Bronjang. Ha iya rek arep nulung ning jane ya nek kon mangan ya doyan. Mong kepencut saka ayu ning lahir. Sopo sing ayu? Ni. Eman-eman pinter tutur. Bakale kelangan dram. Ora ana gambuh kok nglegenam, ora ana. Gambuh iki sing nglegena. Bakale kelangan pamor. Oh ya. Aku ya iso. Oh iya. Kene rungokke. Mergo kowe iki kondang ora ngerti gendhing. Mbah sing ngomong sapa? Aku bonang penerus mbolongke bonang kok Pak. Ha ya karang kowe iki jan penyuka pria kok. Wis. Pokoke kowe ayo aku nyate ning karang mojo iki weruh kerupuk bolong. Ha iki mesti oleh semplok iki. Kaya ngene iki. Ayo tenan. Hooh. Imane saya letel wiyaga jebul dos lingkel ora eling pengarepe alim-alim wae utawa plecet ora wurus gondal gandul pamer konsekuen mau sengit tanggerane mau saru-saru iki ora saru iki tenanan ne iki realita ngono wis ana contone kuwi Koko Prabu Kresna <tuh. tuh>.
karo iki lho sik to, iki to. Sik tak gerate, Mas. Sorry. Ha iki lho iki, lho iki. Sing wong e ra mangkat dadi ya meng iso nutuke fotone tok. Ha iya. Ayo ya nglekasi to tembangan gegendingan. Heeh, dodolanan. Ha iya. Mulane dadi wiyaga kuwi pamer konsekuensi. Ha iya, konsisten. Ha iya. Aja tegel karo nggone kancane dhewe ya. Lah ta buri. Buri-buri kae resiko senengane ora. Wis iya. Senengane ora. Diwarangi. Ayo Mbak. Mbak sapa iki? Nah ya. Saking Bapak Suratno Bekasi. Ngersaken pepeling apa ya? Sampun transfer 100, alhamdulillah. Ayo alhamdulillah. Ki mau wis, wah kembang rawe wala wau saking Pak Suharno dering pun pinangkane. Iya. Gubuk kasmoro ya durung, gubuk kasmoro ya durung. Iya. Iki gandeng bengi iki ana sing kesel. Nah, iki lek kumayang tak gawe senyante mungkin, Bu ya. Aku seneng kok ngger ana wiyaga utawa sinden sing kesel iki entuk kumayang saya nglombo, saya nglombo. Terus mengko tak ganti wiramane wirama yaja tung delep. Ino ino tok tak tak tok tok delang. Tridini dentang dentung tuk. Kok wis yagane apa sindane wis wis ayo wis tememeng dhewe ayo aku seneng kok ngujo wong ngono kuwi ha iya mulane kuwi ben arep sepira le kuat ha iya niki wae umpun caping gunung umpun ya umpun sedaya sing dereng apa gubuk asmara kalian pepeling heeh gue yang ngatur guys yang klasik-klasik gending-gending bongso cineman ayo iki yo kanggo menghidupkan suasana iya ana mbak yoga karo mbak Yanti boya karo ana mbak Niken boya telune men ngadeg sisan boya ora popo iki mau sana sing ngerasani sapa Mbak Yanti kene iki lak apa rambutnya dipisah ngene to terus diklembrehke ning nggon kene iki. Heeh. Kimpul iki karo aku. Kelu. Yanti kelu kaya Niken Salindri. Tapi suwi mau kimpul. Apa? Seleramu ki pol. Bah. Langsung mikir tak sawu tak delikke mau. Sangka jengkelku. Ha iya. Kandhane iki sapa-sapa arep diarah kok. Heeh. Tegel-tegele. Ki tak buka sisan ning kene malah. Iki ngene. Kowe Mas Juang kene aja lenang ngono wis tambat wingi-wingi. Ngono kuwi. Yakin sumpah aku krungu dhewe, aku diomongi dhewe karo Kimpul. Lah ya wis ben piyaga iki. Ora ngono lho, aku ki ora pengen. Aku ki ora pengen wiyagaku kuwi dadi generasi pelangi iki aja ngasih. Engko nek setengah mayang di kaya kaum Nabi Lut dibalik panggunge terus diudani gamelan, lha ora lara. Monggo sing berbuat ming wong siji, ya sing entuk kabeh. Lah kan aneh. Iya. Aku kowe iso muni ngono kuwi to Mas Kimpul. Kalau le lambene apik bentuk aneh. Yakin kuwi le ngomongnya kuwi omong ning aku dhewe pas nyate kan. Mbasan teko wonge ya guru mesam-mesem kae. Ha iya. Aku ya ora menyangka nek Kimpul iki ambegane kaya ngono. Ha iya ora masalah. Malah Kimpul iki wis ora usah tak mengke ngene ngisor panggung wae. Oh iya. Iki soalnya utu segmen ngelek-elek Kimpul. Iya. Ada Mbak Yoga, Mbak Yanti, Mbak Niken, Kapureh. Jumeneng kersane pun menjumeneng akan. Oh iya. Ayo Mas, kanca-kanca dicepati kersane jumeneng.
Ngopo? Kaile. Pun, Mas Da. Eh, wilu jengenjang, Mbak Yanti, Mbak Nikan kalian Mbak Yoga. Selamat pagi. Selamat pagi. Wah, iki kok cuketon semringah-semringah. Bar maem bakso kok. Oh iya. Baksone piro genep ta jumlahe? 5. 5. Keroyok. Ganjil. Keroyokan. Kuwi wong loro sing siji kelainan. Kok iso? Kok iso? Kelainan. Kok iso? Kula kok mboten nyandak mbok dijelaske. Wegah jelas men wis jelas kok. Baksone beranak. Heeh, bakso beranak. Iya. Nggih niki napa? Napa-napa kersa ta? Iki anu Mbak Niken. Nggih. Iki mau ana gubuk asmara. Ning aja meri kandeng sampeyane mok 50. Dadi iki tak pasrahke Mega mengko uman 5000. Dadi ora masalah. Dadi mengko aja do meri dhewe-dhewe iki 50 tak keke Mega engko men do nyelawe-nyelawe nyepuluh-nyepuluh ngono. Ah iya. Isuk-isukan kok murah iki lho. Iki nek aku takon ngenyang dhuwur mesti ya ora diangkati. Mergo dadak tuku ya malu. Iki anak. Apa kuwi? Ora sida. Ayo nyen liwat ayo. Langsung seragenke Mas Kimpul. Nggih. Langsung Mas Kimpul. Pripun Mbak Yanti? Pripun? Lah kok pripun kula? Napa nek sik kepripun? Lah iki lagune iki lho. Oh, tingkat
Masuk. Oh, masuk. Nggih. Okay. Nek masuk ge keluar. Yongko sik. Lah kan keluar dan masuk to. Yongko sik. Oh ya. Urung rampung le foto-foto. Gua ke keluar suka tempat wisata. Oh iya. Iki pikirane kuya kodho jorok-jorok makare keluar yang lain padahal aku ngandake masuk wisata kan mau dhuwur kono lho Bukit Bego emang lho. Jangan sampai belum masuk sudah keluar. Eh. Kuwi jenenge Rasido. Rasido piknik. Rasido, Rasido piknik. Rasido piknik, Rasido mlebu wisata. Rasido. Tuh. Bikin lho. Tak tuh ki sing duelek-elek kuwi pikirane. Nah aku mau positif, stay positif. Oh iya. Janji enggak tung gentak gentung. Iya. Arep dicatet ora? Catet dong. Dicatet nek lali. Anu gula seprapat? Iya, catetan. Catetan sajane. Wis lunas sing ngresake pambudutan apa sing pam de apa sing ngresake kubu kasmara. Ha iya. Ya karang sinden-sinden kuwi wis terlatih ya. Iya, ya mung wis durung rabi kabeh. Ha sing kurung rabi mung loro. Wah iya. Sing siji wis ora mangkat. Ha iya. Ora masalah. Iya. Mas Roni ya mung kurisa gigit jari aja ngger kuwi ra mangkat aja mulane kowe karang separuh hatine dhek kuwi reng aja ha
aku saiki paham apa sing apa jadi pati kak ireng putih ireng putih. Ayo sing ireng kuwi Mas Roni, sing putih iki Mbak Anggi. Ngecek ae. Asem telek cecak jare. Ora yo kuwi filosofis, kuwi temu ireng karo temu putih. Ayo engko digabung karo temu giring terus digiring kok akhirnya temu lawak. Iya. Neng jadi pati kuwi bersenang-senang karo Anggi tentunya. Ayo. Langsung diri cari-cari ke rumah Mama Jody. Ayo, enggak masalah. Kue, Mas Juang ini mayang suaranya apa? Ayo. Neng nek nyuarani yo sakit mana kulo man? Ayo, enggak masalah. Mulane kebe. Ayo. Kemana sih ngerasane apa? Ayo ki mau kan kadung tresna. Ayo. Kadung tresna iki mau rung dipinangkani pas apa gandrungan sumintene ten. Ayo. Langsung sinuwun Baladewa aku ndelok wah aku ku ndelok limbuan lho Reng. Ayo ta. Wah, doleran ora aku. Si sapa kae mau cangek karo ayo pokoke kae sumayu gede-gede. Si sapa bojone sing lenang kae wah pokoke kae. Jari kecer kelawar. Waduh aku yang nguyak no aku yo. Lagi jan glidik ora. Kowe mau wis gandeng wektune yo mepet yo sepurane kanggo para bintang tamu. Ah iya. Aku setengah framen rindu wengi. Terus apa jenenge keamanane teko. Bubar corona. Wis ora ana corona kok wis ana. Ayo mulane. Nah nganti Mas Sulis ki trauma bayangan eneng ngleri ana dhisik age sritinun. Wah wis ngono kuwi wis grutuk dibubarke rang. Ha iya karang ya wis. Hah, naudzubillahi min dalik. Dohno sing adoh muga-muga ora ana. Plahara ki udan ora ana musibah sing kaya ngono-ngono kuwi meneh. Heeh, wah jan nyusahke tenan kuwi. Ha iya. Seniman-seniman dhewe ora ndek ungel. Ha iya. Bingung arep ngopo. Akhire ya meng ngedali wayang. Ha iya. Pokoke iki to, Reng. Ha iya. Jaman iki lho. Heeh. Ngedali wayang iki mangsane taun 2020 wingi. Iya. Terus sing genah pasti kuwi saben nek poso. Kuwi wong adol wayang apik-apik, murah-murah ya kon. Lah iya. Mergo nek nggo bodohan iki dadi ra nduwe dhuwit, wayange dene kabeh. Iya. Nek wis wayange wis entek pekarangan. Iya. Pekarangane wis entek, ngedol anu se apa? Kebon. Iya. Kowe kebone wis entek didol kabeh. Ngedol apa pakan kuwi ditebaske. Iya. Ah pakane ora enek wis ora iso nandur apa meneh. Ki akhire apa sawah sing diana pakan kuwi mau didol. Iya. Sawah entek ngedol omah. Ya omah entek urip ning isor jembatan gelendengan. Iya. Gek nyanyi. Rasanya air mataku. Ngono kae. Kowe nek krasa nguyu gek nguyu wae ora aja timpet. Kena ora usah kok petit-petiti. Ha iya. Ngempet kaya wong ngempet apa. Ha iya. Ora masalah. Kadung tresna wonten Butia kajengipun minangkani boya ajenge disentikani boya konjumeneng aya ben jumeneng ayo mas kanca-kanca seperti itu seperti ora.
Selamat pagi, Putia. Selamat pagi juga, Mas Da. Mbah, jeneng. Abiar. Apane? Apane? Wis apa-apa. Ayo. Isih awas esuk. Dasare angkine kuning seragam kabeh. Seragame ijo ah, jan. Aja turut kandang. Kaya suket nek ijo. Heeh, makane aja turut kandang. Enggak didilat sapi, ya. Udah digayemi. Madake suket. Suket kaya ngene-ngene iki sapine ya apa? Ya wis. Ya kaya ngono-ngono. Eh sapa? Kaya ngono-ngono kuwi sing do. Beden. Aduh. Beden padake sapi. Iki mbok bedun. Oh iya. Minangkane kadung tresna. Langsung kemawon pun esuk. Bawani mawon. Lho, esuk awake kula tesih sehit. Oh iya. Santai mawon, bar iki iso ana lewung dan sebagainya. Iya. Langsung mawon aku rada rapal. Oh ya wis ora apa-apa. Kok ora taumu. Oh rayo mas. Yung aku pemanasan sih apa tau gerakan apa tau take wundu. Yung. Lamat was kantun di jeni yen tempone kirang nopo boten sampun kepenak. Oh iya. Musik mas Roni musik mas nanti kesusu bang tangannya aja kemitir-kitir sih mas. Santai bae mas. Oh sapa kui mas Roni santai bae. Oh betun betun ki santai-santai aja. Oh iya. Iya. Bacaan ni serwa asri Bye.
Aiki sing semangat sih deh. Atau ndak tegas kabeh. Tegas lah. Ngapunten nggih Mas Da. Hah? Dangu mboten munggah dadi lali. Wah ya wajar kowe iki mau meh lali kok ya. Wis iki ndelalah aku nggawa naskah iki jebule ora sesuai karo wayang sing wis dicepakke iki. Waduh aku untung nggon HP ana catetane tadi. Anggere yeah. Nganu iki apa no? Ya kalau kalau iki dibuka ngono lho. Oh, mesti kula buka terus. Heeh. Ya mangga bacan ni terus nggih Bu Tia, mugi-mugi katampi iki nari ya Bang Libur. Ayo cari Mbak Waloyong ngono ya. Iya. Ajen ya karang, ayo sinden serba bisa, Bu ya. Bisa serba, Bu ya. Ora jajo-jajo kowe urung nembang. Setengah telu ya ben wong jam kuwi mlaku. Minggu. Ya ben brang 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 brang. Ha iya. Iki sono pepeling durung dipinangkani. Oh iya. Iki megane wis transfer, ora ngeluh kowe. Ha iya wis kan dipinangkani berdua itu. Oh iya. Sapa? Mbak Saras karo Mega. Oh iya, men pinangkani wis. Heeh. Ha iya meneh. Heeh. Men ngajak. Wah ya wis langsung bae tak tung tak lungtung ngono ya. Tak kenae kok. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Yeah.
nuwun. Nah, ayo do budal. Ya, heeh, saurunge budal sowan sang penemban madu lanceng, madu bronto. Penemban madu bronto awake dhewe kirim patekase. Oh iya, khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga waluri perpunden dalang satmas mantara waluri iki sena nugroho al-Fatihah. Ayo budal ayo. Ya tlangeneng kalangjana kelar wandan boncar. Tinonler kekonang surem sorote tanpa adang. Kasoran pacaring para nameng kekono dasaring mangsa katiko.